Ay toriki bi ayyi torikin kana kalawan di dadalan kang tinemu ieu ayy, kalawan di dadalan kang tinemu ieu ayy, walau nasyan lan sanajan lali. Wal khamisu lan utawi kang kaping 5 iku taklimul ajpari ngetokan kuku. Ai ijalatuha tegese nilangakeun ajpak min yadin saking tangan, warijlin lan sikil, bitaklimi kalawan den tugel, au ghairihi atawa salian taklim, ila idaan kasaro angin tatkala narima pecah, apa ba'du zopril muhrimi sapalih kuku